Selamat datang teman-teman semuanya, selamat menonton di channel YouTube saya. Kali ini saya mau wawancara dengan Mas Bojo. Kok perwengesan lho wawancara kok langsung maksud ngopo? Pengalamannya selama nek Hong Kong iku kerjane apa wae? Nah, Bambung. Bambung ya. Silakan diteruskan bambungnya. Terus? Oke, nah pertama-tama bojoku mau kenalan apa gak? Gak usah. Wong ganteng sak donya wis jelas. Ganteng ya. Wong ganteng. Asli ganteng ya. Asli uleng-ulengan gantengnya. Oke. Kelahiran tahun piro? Saiki umur 22 tahun, Bang. 2 tahun. Berarti kelahiran tahun piro gak ero ya? 22 tahun. Sakit jiwa. Takoki laren pertanyaan lho, tahun piro lahir ke tahun piro. Penting nek wawancara koyo. Iya dong, soalnya kan ini Umur 22. Ini khusus untuk umur 18 tahun ke Ya, atas. saya umur 22 tahun. 22 tahun berarti oke. Jadi teman-teman kalau masih belum umur 18 tahun ke atas Tidak jangan boleh nonton. Iki sudah disetting. Sudah disetting ya? Ya, sudah disetting not for child. Oh, gitu. Jadi nek nang ngene Gmail dia tidak memasukkan usia 18, maka ini tidak bisa nampil. Oh, tidak nampil. Direkomendasikan sama mereka. Oh, begono. Oke, siap. Nah, sekarang saya mau 22 tahun aku. Oke, siap. Kalau begitu bisa masuk ke qualified. Wis qualified ya. Jadi aku takok. Nang Hong Kong pirang tahun? Lali neh. Aku pertama ke sini tuh 2009. 2009, tapi jalan-jalan. Jalan-jalan 10 hari. 10 hari wisata. Ya. Terus, hadiah, oleh hadiah saka Oh. perusahaan. Hadiah perusahaan vaksin. Perusahaan alat terapi dan suplemen. Oh, kan begono. Sales kita, sales. Oh. Mantan sales. Mantan sales, Oh, tetap ya. sales sih. Terus 2013 datang lagi 1 November 2013. 1 November 2013. Menginjakkan kaki. Adem-adem ya, kan yang gak kuat kedua. adem. Terus piye? Iya, gak ngurus. Yo. Turu kemulan gelangsing kan plastik kan anget. Gurung kepikiran yo. Sik jaket siji tok ae. Tumben gak pinter. Apa? Aku gak memprediksi tentang cuaca, aku memprediksi toilet ae. Oh, begono. Oke. Terus masuk ke Hong Kong tujuannya Tulin. Tulin tok. Oh, berarti wis tulin Ngetes tenang awak. ya. Ngetes awak. Berarti wis kesampaian ya. Wis. Tulin tok ya. Oke. Terus habis tulin-tulin selesai wareg blenger tuline. Ora katene blenger, dolen terus pokoknya. Panggah dolen terus. Panggah dolen terus pingine. Terus mari ngono aktivitasnya selain tulin-tulin? Ya karena visanya kan 30 hari tuh. Oh, berarti setiap 30 hari sekali harus chutking. Shooting. Terus waktu itu juga cuma Selama berapa bulan? Yes, Chutking visa turis. Sebentar kan kamu takoke nang kene dolen. Lah ora mbok takoki dolen nggo dhuwit piro, terus iso sampai piro uripe kan ngono toh. Oh iya Jadi- wis, engko dhuwit piro? Engko dicontoh arek-arek engko nek kene dadi salah Yo, paham. iku urusane sing nyontoh kok. Engko salah Kan paham. aku cerita pengalaman. Oh iya wis. Nek ditiru Untuk ya, teman-teman yang kepengen ke Hong Kong, lah kowe malah menganjurkan salah. enggak, maksudnya jangan dicontoh. Oh ya, jangan dicontoh. Disclaimer tidak iya. boleh dicontoh, hanya untuk didengarkan. Iya, untuk didengarkan aja. Iki soalnya sok rodok-rodok edan. Ora rodok iki wis. Pancen edan. Oke, ya wis mengakui. Ora edan ra ketemu karo jeragan nih. Majikan sing tanda tangan. Oke. Oh, duwe mau 400 Hong Kong dolar. Waktu itu 900 ribu. Rp900.000 terus ditukar di Hong Kong. Heeh. Dapat Dapat 400 Hong Kong dolar di Terus kok nggih kantong. apa? Tuku roti nang 7-Eleven cilik. Gembos gede. Heeh, 7 dolar. Saya kira regane 10 dolar tak delok. Tapi wis gak enek roti sing kandel Ah, iku. wis gak metu ya. Wis gak betul. Kudune pok pajang. Iya sakjane. Itu aku inget Heeh, memori. dalam lapo kowe kok ngentut? Oh, gak ngentut. Iki lo muni ngok-ngok. Ah, Oke. ngentutan interview kok ngentutan. Terus Baik. mari ngono? Ya karo ngombene, nah saiki ngombene jek enek. Biyen 6 dolar. Saiki? Susu banana, susu pisang itu loh. Oh iya. Nang 7-Eleven. Ah. Aduh, jangkrik aku nek eling. 10 dolar loro kok iku. Kalau beli dua 10 dolar. Ya, makanya siji kan 6 dolar. Iya. Nek loro kan deleh nang ndi nyimpen aku kan. Jadi siji roti siji Roti susu banana siji. Siji dan iku sedina mangan pisan tok. Oh, katanya kuru ya. Dulu memang kurus. Seksi. Iki ngerti bobote piro? Pira? 57. Saiki 79. Saiki 79. 78. Goblok. Terus kok sampai koyo ngono? Majikanku kan ngeten. Oke, sebelum masuk ke majikan, aktivitasnya? Di Victoria Park waktu itu kan. Victoria Park ya. Leles umplung ya. Ya. Botol kosong. Belum, belum. Belum botol Si kosong. Delok situasi waktu itu. 3, 4 hari itu melihat situasi dengan duit 400 itu bertahan itu. Terus akhirnya kan ketemu karo sepupuku itu. Mbak C. Terus Akhirnya ketemu kan. ikut Mbak C. Karena memang sebelumnya waktu berangkat aku dititipin Mbak sama C iku ibu. lho, Rek, sing biasanya ngulek rujak di lapangan Zaman dulu. biyen. Iya. Saiki wis ora kan. 10 tahun yang Jadi, lalu. aku sebelum berangkat itu sama ibuku dianterin ke tempatnya Mbak C itu karena Mbak C dulu itu pernah ikut kerja sama ibuku, terus Mbak C udah dapat KTP kan. Nah, aku diparakno ke dia. Dititipno. Heeh, dititipno. Nah, aku kan ya nggo telepon, nggo HP, ya HP bosok pisan, dadi Merongos. Gak merongos, padha ae ora iso goleki Mbak C. Terus akhirnya ketemu Mbak C. Ketemu Mbak C, oh, wis iku wis oleh 4 5 hari nih, Kak. Semingguan. Terus ketemu Mbak C atau ikut sama Mbak C? Ah, terus tidur di tempatnya Mbak C. Ya itu pun juga karena dia jualan yo. Jam 12 baru tidur. Jam 6 udah bangun rame. Terus harus bantu-bantuin. Nggak disuruh sih, tapi kan yo ndak penak jenenge wong melok. Ya habis apa? Ketemu dapat 4 hari. Ketemu Mbak Kati. Ketemu Mbak Kati, kerja ikut sama juragannya Mbak Kati. Nah, Mbak Kati dia juragan. Nah, juragannya Mbak Kati iku duwe anak. Oh, Mbak Katine juga Mbak. Nah, jogo wong tuwek, sak keluarga, Sak keluarga. Mbah Kung, Mbah lanang, Mbah wedok, terus anak sing nomor 3 karo nomor 4, dan nomor 4 duwe kebutuhan khusus. Keluarga sugih berarti ya? Ya sugih. Terus kamu ikut sama anaknya. Nah, aku diterno anaknya kan sing barep butuh butuh Karyawan. Pembantu, heeh. Nah, aku dikongkon melok. Nah, waktu itu enek anjing telu, Juga kira telu. Omahe tiga lantai. Tiga lantai. Wah. Tambah langsing no? Ya, enggak sih, soalnya jarang naik ke atas sih. Oh iya. Gak Terus patek munggah mudun. Sampai berapa lama? 4 bulan. 4 bulan dok. Dan Dia nyapa? juga ngejeng, Oh. Lah apa kok cuma 4 bulan? Tidak approve visanya. Oh, visanya nggak approve sama juragan yang tiga lantai jaga anjing iku. Heeh, wah Soalnya Amerika, bule Amerika karo Bule Hongkong Amerika. wedok. Oh, sing cowoknya bule Amerika. Terus Yang wedok wong Hongkong. Jobe jogo anjing? Gak, Terus? Jobe gawe tangku. Gawe tanko. Oh, berarti iso saiki gawe tanko. Iso lah. Weh, kok aku gak tau pakai gawe tanko? Apa? Aku kok gak tahu. Alatnya nggak lengkap. Masa sih? Alatnya nggak lengkap, Terus? Resepnya gak enek, Oh, aslinya iso? Yo iso. Eling. Eling. Eling diublek-ublek mbok rasane piye. Penting ngono dadi ya. Iya kan. Pakan gak dipakan urusan buri. 4 wulan kan diajari. Oh. Dibukaan resepnya, didudui carane sekali, pindo, terus akhirnya iso kan. Tapi kan resep itu didelikno. Jadi dia itu nek resepnya aku mari gawe roti terus diangkat. Oke. Nah, aku gak sempet nyolong sih, aku ya emoh ya. Tapi enek siji resep sing tak colong pisan. Apa? Coklat opo no enek. Enek. Nah, enek. Pok foto. Tak foto. Cik siji aku cik duwe dokumennya. Coklat cheesecake apa brownie? Duduk duduk. Brownies. Duduk. Pokoknya coklat. Coklat coklat. Dasarnya coklat butter. Butter cookie kali. Duduk duduk cookie duduk. Duduk. Tangko kotak. Oh. Kan iku terus diiris, dideleh sak potong-potong, terus dideleh plastik kan. Oh. Nek didodol nang kafe-kafe kan ngono. Iya. Nah, kafe ini kan enek Tsim Sha Tsui. Dan aku paling seneng iku kue tahu. Kue tahu. Enak. Wow, ngeten. Paling seneng. Dadi tahune kan dijur, diublek, terus dicetak ambek dhek di es. Wow, rasanya ngeten. Tapi nggak tahanan, suwe nang jobo. Terus selama 4 bulan kan nggak 4 bulan, approve. ha, Gara-garanya kan kita sering keluar masuk Jutking kan. Terus, turis. Untuk memperpanjang visa. Ha. Nah, Jutkingnya kan ke Cina, ke Makau, ke Shenzhen, ke Makau. Terus habis itu selepas nggak approve, Aku di Langkah Makau kemana? kan. Ha, di Nah, Makau berapa ah, lama? Pas waktu aku bekerja di majikan itu kan dulu udah tak lihat ada pedagang jamu ya. Ira. Itu sejak di Indonesia aku udah lihat. Jadi sudah aku riset bahwa ada harapan untuk saya bisa Jualan jamu. Ya iso ikut jualan jamu. Tapi pada saat kenyataan aku datang itu ditolak mentah-mentah. Sama si bos jamu. Bos jamu dan gak butuh gitu. Ya, masih belum ada lah pemikiran untuk butuh sales. Nah, ah, dia gak butuh kan. Terus 4 bulan pas aku libur dia ngangkatin barang. Aku disuruh part time. Aku nggak mau. Nah, aku libur mau part time. Terus akhirnya Gak mburu duit. Ujung-ujungnya Loh, ikut tapi inget ya, inget tuh ya, inget ya. Pada saat aku 4 bulan itu kan otomatis aku kirim duit juga buat ibuku. Soalnya kerja sama si juragan Tanko. Lah, aku kirim duit. Ah. Kirimnya duit nang Golrek. Ketemu. Apa endorse Golrek? Gak, pokoknya enek Golrek. Nang ngono enek pegawaiane loro. Siji Sopo? Ireng, siji putih. Stoke bule. Stoke Ya ora. Jawa kabeh tapi siji ireng, siji putih. Silite ireng kok. Iya, silite ireng dan saya tidak akan menyebut namanya. Rasis bahaya. Ya itu wis, nanti dilanjutkan ceritanya ya. Pokoknya kirim duit ke Golrek waktu itu. Tahun? Ya, 2013 lah. 13, 14. 3000. Nah, terus habis itu ya Akhir ujungnya kamu ikut jualan jamu nggak? Nah, Selepas pada ditolak. Saat visaku udah nggak masuk, tunggu terakhir kan, aku disuruh nunggu visaku turun kan di Makau. 2 minggu nggak turun, aku wis ngomong ambek masih ambek agent, aku bakal balik Hong Kong. Aku gak ngurus visa. Beneran, visa aku kan nggak turun. Terus akhirnya 2 minggu aku balik ke Hong Kong. Lah, pada saat di Makau itu ditelepon sama Ira. Oh, suruh ikut Ditawarin kerja. Kerja. Zaman itu loh ya, zaman itu aku mau digaji 6.000. Terus? 2013. Eh, 2014. Wis 2014. Menginjak 2014. Oke. Terus aku nggak mau. Mau. Bayangno, digaji tek 6.000 aku mau loh. Sombong amat. Ya karena kalau aku digaji dia akan nyuruh-nyuruh. Kamu nggak mau disuruh-suruh. Nggak mau. Jadi ini aku Maunya piye? Kerja sama dia, aku ikut jualan, berapa banyak jualanku kamu opahi. Oh, berarti ikut Ira berapa lama? Satu Jual jamu. setengah tahun. Jual jamu 1,5 tahun dengan visa turis 30 hari. Setiap 30 hari kamu harus keluar masuk. Jutking. Oh, bisa bertahan ya? 24, eh, 23 kali. Jual jamu rapet wangi, galian Kunir asem, singsek. Beras kencur, kunci suruh, rapet wangi. Piye lek mau promosi piye? Jamu, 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 Mbak. Kunir asem, beras kencur, Terus? Ser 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 ser. Rapet, rapet pada ceket singset. Dah. Balene ceket-ceket singset mau ya. Heeh, jamu, jamu, Mbak. Rapet padet ceket singset, Mbak. Nah. Enak sing tuku ya. Enak loh, eh, ngentut neh. Orang iki lho. Kowe ngentutan ah. Wis ora usah nggae iki ya. Eh, manipulasi. Terus, Bo. mari ngono. Ih, tukang Enak sing tuku? Akeh. Masa Oh, jos. tuku jamune apa tuku apane? Tuku jamu lho. Tuku Iya. jamune. Payu ya an ya. Payu, aku ya setor kok. Enak sing ngejak ngevlog ora? Napa? Mas, Mas, kok cowok nek kene? Nakoki banyak. Oh, tapi foto-foto foto. Ada. Akeh. Ada banyak. Oh, Mas, jaluk foto no? Iya. Jadi artis no? Ya enggak juga Artis sih. Gratis ya. Enggak juga. Masa? Cuman ya pingin kok enak wong lanang ganteng. Lah, si Bos Ira itu kan bakul jamu kan biasanya goyang, dirimu goyang juga. Awalnya ya. Masa? Mm-mm. Goyang-goyang barang? Hari pertama aku jualan sama dia hari Sabtu itu ikut sama dia. Heeh, terus? Goyang. Terus? Hari Minggu aku macak banci. Nah. Hari Senin dia oke, terus akhirnya aku jualan sendiri. Hari Zaman dulu kan jek rame-ramene nek Wuh, Victory pol. pek mencek toh, omber-omber no. Pol wis. Ah, bahagia. Aku gak memilih jualan di Victoria Park. Terus Aku di yang tempat lain. Jauh-jauh gitu. Nah, toko-toko Indo, Oh, Pak Leboni. Maonsan, Taman Maonsan, Taman Satin. Aku yang jauh-jauh. Taman Bobo Yunlong. Mei Foo aku nggak pernah nyandak, soalnya karena waktu dulu kan bosnya senangnya nang Mei Foo karo. Kos WB karo Mongkok. Jadi Mongkok, Meifu, Kos WB nggak tak sentuh. Daerahnya si Bose, Bosyamu. Oke. Aku Yuen Long, Terus kok Ma On Shan, cuma Satin. 1 tahun setengah, lapo kok mengakhiri? Yo apa jenenge, nggak di ACC lagi, mau balik ke Hongkong, deportasi. Oh, deportasi. Wis, Jadi visaku nggak iso manjang maneh. Wis lober ya. Total Wis 23 bulan. 23 bulan. Berarti 23 label visa Jutking itu, keluar masuk itu. Karena udah nggak bisa di ACC, nggak harus deportasi. Berapa kali deportasi? Lima kali ya. Lima kali. Wedian. Kowe menungso apa demit ya? Sampai lima kali deportasi. Pagi datang, sore pulang. Sore datang, besok pagi pulang. Lima kali. Lima kali. Kok sampai sekarang masih di sini? Oh, hai. Majikanku top. Wah. Enek sing nanda tangani. Majikanmu top? Gak mau kenalnya aku ta? Hah? Gak mau kenalnya aku. Lapo? Lah, terus? Yo, gak usah, boy. Tanda tangan ngejeng. Wah, luar binasa ya juragan. Po. Bayangkan ya. Selama 23 bulan jadi turis keluar masuk Hong Kong. Lima kali dideportasi, dapat juragan, Dapat tanda majikan. Tangan, dapat majikan, tanda tangan. Sampai sekarang berapa tahun? Kamu Empat. Pasti lupa. 4 tahun. 4 tahun. Iya, 4 tahun berarti dua kontrak. Iya, udah mau renew dong. Oh, iya dong. Jirene majikanku renewnya bulan Oktober. Oktober. Oktober apa November, aku wis ora mikir. Kaya renew ya, entek kontraknya. Tak kontrak. Oke, terus jobnya sekarang majikannya jogo apa? Jogo Siu C siji. Wow, enak empuk lekan. Ayo pol. Eh, lek ya empuk kunyus-kunyus. Jelas pastinya. Terus turunnya nanti Ambek majikane. Kurang ajar aja dicontoh lho, Rek, ya. Babu kurang ajar ya, asli ya, kurang ajar ya. Pol pokoke kurang ajar. Pokoknya celutak ya. Gak. Ora celutak. Ora, wong karepe majikane kok. Ngono? Oh, iya. Mosok. Lah, kamu gak karep ta? Apa? Awakmu gak? Yo karep lah, oke biyen karep kok. Masa? Yang tadi tak bilang majikanku itu dulu kerja di Golrek. Eh. Wis tak incer asline majikan iki. Asline ya. Tapi Terus gua ya kemenyek jenenge majikan kok. Kok iso nyantol? Yo coba japu tai asu lho. Eh. Coba coba tai asu. Kalau teman-teman ada masalah sama majikan mau coba japu tai asu, kasih tahu. Wes. Tanya-tanya boleh ya? Oh, boleh, konsultasi Gratis. Bayar. Kopi susu. Mantep juraganmu ya. Jos gandos ya Nggak juraganmu. ada yang ngomong suwe ternyata mate, iya. Delokenku nek rono ambek deloken ya. Cek, aku tekok. Kamu kan ditandatangani terakhir sama juraganmu 4 tahun terakhir ini. Terus kerjanya nyapo ae? Wah, macem-macem yo. Macam-macam, maksudnya macam-macam iki piye? Aku pernah kerja bakulan kertu. Pertama kali pas dijeng majikanmu kuwi masuk ke Hong Kong iku. Yo. Selepas deportasi 5 tahun masuk ke Hong Kong, terus bakulan kartu 5 tahun. Ora, setahun. Oh iya, setahun. Bakulan kartu. Eh, Saiwun sik. Saiwun sek. Saulan. Saulan. Terus mari ngono bakulan kartu. Bakulan kartu. Selama setahun. Setahun. Kartu. Dipecat Dipecat ya. Oleh pesangon. Heeh, oleh pesangon. Soalnya bebel. Ngawur pokoknya. Terus Terus mari ngono? Mareng ngono, ah, kerja hotel. Mandarin. Mandarin. Ganteng gak tak sawang. Iya. Kamu kerja Mandarin ya. Ngenes ya. Kembali kurus slim. Iya, ngenes, utekku tersiksa. Slim berapa kilo itu? 10 kilo. 60 kayaknya bobotmu. Gak, 65. 67. 67 iku wis jan ngeweten. Kempong ah. Tapi yo maksudnya jek ada body-body ngeten. Saiki 79. Ya majikanku kan top. Eh, Ya peni ambek majikanku. Aku heran. Terus mari ngono yang kerja nek Mandarin dadi Terus ah, mari Mandarin aku ah iki apa nangone Gajah Mada. Gajah Mada, nyuple-nyuple store nek toko Indonesia. Sungfo, Sungfo. Songfo. Sungfo sales campur. Oh, Songfo hanya ngirim orderan nek toko-toko Indonesia. Iya, ambek golek order Golek 3 wulan. orderan. Mau 3 wulan. 3 bulan tok lha apa maneh? Nyapa maneh kok mek 3 bulan? Ya males lah tukaran. Oh, banyak cingcong-cingcong. Iya, ruwet lambene. Oh, Mumet. Gono. Terus habis lepas Gajah Mada, Songfo? Ah, iya. Apa? Ngresiki kompor. Resiki kompor nek? Ngresiki kompor nang Fortress Hill sing saiki tak lakoni wisan. Fortress Hill sing mbok lakoni. Terus mari ngono? Harbor, Harbor. Kamu sempet juga loh bantu-bantu ndek Wancai. Oh iya, tapi kan itu Siang. Awane. Siang. Pernah, Berarti tapi gak double. Suwe kan. Kerja double. Awan Ah. sampai bengi. Jam 11 sampai jam 3. Ya. Oh. Gak suwe tapi. Oke. Kerjaan cowok nek Hongkong iso juga ya. Wakeh, sak bajek, Sak jek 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 ya. Mencek. Mari ngresiki kompor nek Fortress Hill. Ditokno. Ditokno neh karena Iya. Karena kakean wong. Kakean wong. Pandemi, pandemi. Jadi, pandemi, pengurangan Pasti tas-tasan, karyawan. pengurangan karyawan. Heeh. Terus? Mlebu ke Arif Jaya. Ke Arif Jaya. Kayak Gajah Mada. Padha ngirim-ngirim produk Indonesia neng Ngirim, toko-toko Indonesia. Sales, Teh sayur. pucuk, Heeh. sambal pecel, Sembarang kalir. Piranti, barang-barang, Barang-barang. macam-macam. Barang-barang Indonesia pokoknya. Oke, berapa lama? 3 bulan. 3 bulan juga. Dan itu sebenarnya nggak boleh Keluar. keluar, Terus? ditambahi gaji. Tapi? Aku mau, soalnya kan aku kepinginnya sales. Nggak mau songfo. Nggak mau songfo, nggak mau di Gudang. gudang. Aku Oh. pokoknya metu. Oh. Bayaranku gak akeh gak popo, pokoknya aku nang jobo, tapi bosnya mau. Terus habis dari Arif Jaya 3 bulan. Balik lagi Neng? ke ngresiki kompor Oh. sampai sekarang. Oh, soalnya kompornya saiki mulai rame meneh. Jadi dipanggil meneh. Tapi plus lagi ada lagi pekerjaan. Apa meneh? Ngedit video, Wah. Endorse, endorse. Model kayak gini jadi endorse. Jelas dong. Endorse apa lo? Kerupuk apa? Nggawe video kok. Nggak video? Agent. Agent. Agentnya- Berarti kalau ada teman-teman yang butuh-butuh cari Boleh, majikan, boleh cari saya. pasti bisa. Komen, komen, dibantu. komen. Iya jelas ada solusi. Wonge ruwet kayak apa panggah penek Ada benak nih. Solusi, ada solusi, selalu ada solusi. Selalu Bu ada. Solusine mlebu majikan, bu mulai Indonesia. Pasti ada solusi. Solusi. Yang jelas ada solusi dulu Pasti ada solusi. Ah. Jawabannya nek solusiku pasti. Ya. Ah. Pokoknya solusinya apa? Pokoknya pikir mburi. Heeh. Penting enak solusi. Wah, Jan. Solusi selalu ada. Lagi rencananya kan bulan Oktober apa November kan tak kontrak. Lah juragane piye? Ya ora ngerti aku, pokoknya juragan nambah ya nambah. Heeh, terus? Tapi yang jelas nek ditambah oleh long service lah. Ora lah. Kalau juragan sudah nggak butuh pembantu, Lah iya kan kok minim 5 tahun. Lah kok kan nambah. Baru dapat. Tapi kalau juragan masih Ah. nambah, kita belum genep 5 tahun, baru kita nggak dapat. Kayak gitu. Tapi Ya pokoknya kalau kok kan nambah. Intinya nek dhek nambah ya ditambah. lelek Otomatis juragannya nggak nambah, ya sakarepe juragane aku mah manut. Oh, manut ya. Manut ae aku. Manut, gak nggak ruwet. Gak manut juragan. Aku ya heran. Padahal ndek juragan kok iso kerja nek kartu as, kok iso kerja nek hotel Mandarin. Ya saking hebatnya juraganku lho. Iya. Iya. Terus masalah gajimu sing teko kono-kono? Ya dipek juragane lho. Juragan lo ngepek kabeh. Masa? Iya. Berarti awakmu ditandatangani terus diuncalne kerja rono, kerja rono, kerja rono, Duwe dipek kabeh majikan. Gajimu dijaluk karo juragan. Ora dijaluk. Terus? Tak wehno. Loh, kok apik men lho? Lho yo kene. Nah, bulan 10 dia mau habis kontrak. Kalau nggak bulan 11. Kalau ada teman-teman yang butuh karyawan kerja rono rene gelem, gajine dikekne juragan. Iya. Komen-komen. Hah? Siap? Gabluk, gabluk. Yo aku gak aku sing siap. Terus? Tergantung juraganku kan. Ngono. Oh. Juraganku kan sing ngejeng. Lek juragane oke. Manut. Kamunya oke. Apa? Ya diskusi sih karo juragan. Oh. Bukan urusan urusan juragan dan saya tidak bisa dibicarakan di sini. Oke, terima kasih banyak ya teman-teman sudah Wis setia ngono menonton. tok takoke. Ya wis. Lho ngono tok takoke. Closing statementnya? Closing statement pokoknya juraganku top. Juragannya top. Jempol 5. Sitok nyilih nyandi lho. Hah? Sitok nyilih dek sapa? Tanggane. Nyilih wek tanggane. Terus? Siji tok, nyilih wek tanggane siji, dadi lima. Pokoknya juraganku top. Ya aku mah manut juragan ae. Dan bayaranku tak weno juragane. Karena kan ya juraganku sing Gawa rene. Nah, nampo, tanda sing tangane. Nampo lah. Oh, oke, mantap. Terus lek ada yang butuh majikan, golek majikan. Oh ya, Iya. Silakan. Solusi ada. Solusi ada. Terus ruwet-ruwet, Juga bisa. heeh, kan akeh arek-arek ruwet. Heeh. Hamil yang tanpa direncanakan Iso-iso pisan. Bisa disolusikan. Hamil, narkoba, penjara, terus OS, paper. Semua ada solusi. Ada solusi, selalu ada. Oh, wis gak usah puyeng, gak usah bunuh diri. Ah, iya, penting itu. Nggak usah bunuh diri, nggak usah stres, nggak usah galau. Yang mau melahirkan jangan membuang anaknya. Jangan, please, tolong jangan. Kalau ada meteng, solusi. Kalau meteng nggak berani ngomong sama keluarganya di Indonesia, metengnya dengan sopo, ah, gak penting meteng dengan sopo, Ada solusi. Ada solusi. Jangan sampai membuang, masuk penjara. Jangan, Hongkong, men, Hongkong. Jangan ruwet lah. Oke? Wes, matur suwun ya, Bro. Suwun Wes, sangat ya. ya atas waktunya. Oh. Sun sik ah. Hah? Sun sik ah. Sing ngesun sapa iki? Mana apa kene? Majikanku kadang ngesun ya. Bye. Ciao.